Durna Semana. Kula wonten mengendi kaya ngadhawuh menapa Kanjeng Rama? Lha ra apa to? Apa ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli Bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening Kakung mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing Bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anak Uwara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumo purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Amarta. Inggih. Pomo dipomo. Sesuk pomo kowe winengku utawa kowe mengko garwa. Aja demen regejegan jroning bangun kulawarga, aja demen regejegan gone bangun Bali Wisma. Luwe-luwe. Aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane. Mergo iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumo bali nang kedhaton Pancala nganti yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Penemban Durna miwah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ngono ya, terus aja meno. Iya, kasinggihan mekaten. Yayi Penemban Durna, kula wonten maring adawuh. Pancen kepara nyata yen to Atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Penemban Durna. Oh, naik ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi. Pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun? Mboten sanes, pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang klenggane nggo dinten sak mangke menika nilar negari ing Amarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Alindra ing Amarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong surtaninggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten negaring Pancala. Oh, naing ngaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilinging putra kondur wonten negaring Pancala? Iya, pancen bener. Terus sak banjuri aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teko nyatakake lawan Atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estripun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Kula sewu Kakang Prabu. Estripun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tinilar dening Nalendra utawi tinilar dening kakungipun, tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing ngakathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Runda. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi Jandon, Janda. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten Bali Wismanipun menika nuwun sewu embahanipun Rondo menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet wis mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didikek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiyah-mbiyah sak penake dhewe. Milenging saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi. Sampun ngantos cinacanteng dening sesami,
cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi. Dhateng pun para Drupadi sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang rembuke. Yayi Penemban Sukolimo matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun pirsa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten Garing Amarta. Sakmenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah, lha nyatane digoleki endi ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke mboten mangertos ning sing cethok ana piyayine ane nek telung sasi menika dipun upadi mboten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng ke putrapun Wara Drupadi. Nah tinimba tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengkah minangka tetimbanganipun ingkang raying Sukolimo pun Begawan Durna. Usik-usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukolimo kuwi wis duwe garwa. Sampun, sampun. Malah beda karo kanane liyane jare garwa Sukolimo kuwi malah sikile papat. Papat. Panyeleres. Lah kok isih are garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengang suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Loh kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun, Pakde. Kula ginaken supados berlomba-lomba. Bapa Durna. Mboten dawuh, Ger. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng ing putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi. Menika jancanipun pikiran kula menika krisa. Apa iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Iki. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadyan Bapa Durna sak mangke tida-tida penggalipun dipun dadosaken mantep-mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapa Penemban Durna. Anginipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Wara Drupadi sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapa Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur. Bloko suta kemawon. Bloko suta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tertentu nampi dhateng pengendhanipun Bapa Penemban Durna. Oh nggih, nggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko suta berlaku tang terus terang. Sowan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawah sonten gandeng Wara Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Mangga mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun mboten gadahi guru laki tegesipun sampun mboten gadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukolimo. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Mboten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapa Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapa Penemban Durna. Saking mamanggipun ingkang putra ing Mandura, menapa ing dipun aturaken Bapa Penemban Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma.
sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka lan raosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra Panyai Wara Drupadi menika winengku dening Bapa Penembaduna. Lho, menika nggih. Angger Bara Drupadi menika resanganipun paring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula mukteaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Kraja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ing atase durung ana nawala Wara Drupadi dibalekake marang negoring Pancala. Baline Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trima bali ing negaring Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negaring Ngamarta, apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Penembantuna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila, legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk, nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampan sah tumrap ing negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mercayakan bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bajin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Wara Drupadi ya kuwi aku Penembaduna. Ing atase aku kuwi darbe putra ya kuwi Wara Drupadi, durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan? Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru laki ini kok tak labe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge jaga naminipun ingkang putra pun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun tigang wulan mboten kempal kalian piyai kaku menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan mboten kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang sae menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Wara Drupadi badhe kula baya wonten ing pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Prajasuri, nanging badhe dawuh wonten ing kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Wara Drupadi dados sarana perlambang iki menika Kuncara Sartanjayeng bawana ingkang putra pun Wara Drupadi. Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra nggih, Kakang Prabu Sembarang kula. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya. Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Welah dalah. Lho, rung lucu wae guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus aja jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nah, bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja saprapta ning negaring Pancala. Nun amet pasang kaliman tabe tinebene ing ledunin dumawing tawang-tawang. Linepatna ing tulak manusi nuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu ing Pancala. Iya. Sinun Prabu Dupriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dupriksa iki buta e.
sinuwun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula munding gojimat paripe dayan ana ing kasantosan sinuwun. Ponokan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten sampean? Aku terus to jumena. Wah, wow, Mas terus to. Terus to jumena. Nggih, Mas terus to ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan nono. Kula pun dienggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih terus to Kethu. Wah, wow, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjuk. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan nono. Kula pun dienggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Oh, lole kentos malu gembol manyar-manyar. Bagong Padharjo sak praptamu, Bagong. Nek iki mboten pangling ketara lole niku. Kale gembol manyar-manyar teruse dok neng dungkul dok neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Oh iya wis ngoten aku suwanana ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padharjo sak praptamu winujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. He, Bagong. Padha kan Dirjo sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, yo aku bentaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kala suwan kula bekti kula konjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayoga nuwunmu ngadhep pun ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun abdi pun panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur Gunung Kardingaren ora kaya adat sabene, arang-arang yen to panakawaning Pandhawa kuwi sowan ana ning negara Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana ning negara Pancala kuwi migatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula punding nggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan langsanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Bhirata Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala sinuwun. Ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali nang negara Pancala? Oh mboten. Lho, ora diutus mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita. Ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Iya beto kloso alit kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak terus maklap
ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Yo. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Iya. Sak banjure. Mula kowe kuwi desa nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, Prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowano ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur nang dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe neng negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino ngenten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mendelo-delo kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patel cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene ngenten biasa ngenten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados yang putra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula kunduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye juran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya. 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Kowe. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah gareng kok ya trimo. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndiasmu. Sing arep melu ngopo wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti jawing dewa. Nek kepareng ajeng kula bayang teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mangke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning
nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane iku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi pun paringaken napa mboten. Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken becor. Becor iki apa, Mbak? Becor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wala Drupadi kula tumpake becor kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya nggih. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh kosik. Bingung ngrasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ana iki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk trok. Jos nika pokoke. Wela dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampean maringake matur sembah nuwun, napa ya abot Begawan Durna? Kale Bagong, nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kale Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek suara niku suara bayaran mesti milih niki. Ning nek suara niku luar dari hati nurani mang biyarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wila dalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok anak bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe warton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kulane gumen suwe-suwe kok. Dhe njaluk lakon kok warton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho. Bagong supet ngono iso iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakem sing penting Bagong rabi ya tak takoni rabi lho sapa? Ha monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sing. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Ku terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ora ngarani lakon ora nanggap nggo apa? Lah iya, lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kulon. Iya, iya. Ya iya iya piye? Anake iki dikekke apa ora? Kok ya iya ya iya. Kula kei wektu
2x24 jam. Suwe timen. Le wayangan iki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kejeping paninga. Telung kejeping paninga. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sanggon kon. Duen kratone pesing mbok men. Asli kula raguyon iki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Gembol manyar-manyar ning dungkel wana dadi alas sati ana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bawandana. Kowe wani sekecap pedes sekecap karo Nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep wae ing atase kowe derajate gedhi bal 17 wong arek nyolong mripat. Ing atase kowe meng batur kok nglamar karo putra ratu kuwi ora ngilo karo gitokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arepan dibondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arepa rupane bagus, nek ora dijodho karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arepa rupane meng kaya ngene nek jodho karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedok ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha to? Ana monggo bojo sampean lain daripada yang lain ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangi lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong sing duwe hak sawutuhe sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada dudu sampean. Sampeyan karo aku padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sah dadak kowe ngunaunake aku. Nek kowe arep ngunaunake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong e ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong ngliwet. Aku gila tenang. Nenameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke Durna, ha to. Mula sampean ajeng napa saiki? Sampean ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Bagong Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso kowe karo aku andon pupa tegese bondo yuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan Drupadi tak keke iki tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang ngene are tau unek-unekke kabeh.
Bagong aja kaya ngono. Ngopo kowe, Jum? Jumrat. Awas kebacon muring nek tenane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitoke dhewe. Lho. Ora samelu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampean iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kowe? Nah, ra ngapusi. Aku nek ha ha apa? Kowe barang sing apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ha ora. Dasar sing jeblas kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ah ora. Oh iya oke. Metu njaba ya metu njaba. Ayo neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pandhira ditemtokke kekuatane Bagong karo Begawan Durna menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan. Ayo ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Eh Begadang. Jagat. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala wis tak kendhau. Ayo metu njaba. Iya wis kulino nami tak tokke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mulane terus gage-gagele. Nek ora ngono njaba. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datra. Ayo, metu njaba Pak. Ayo, metu njaba ya metu njaba. Lho. Sik, hop sik. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku rame manu melu dodok kamu to, Pak. Jan keparan tenan iki. Balani, ayo tantangan balani. Oh iya. Yen ngono kowe. Uga ngarepake para Drupati, pancen kepara nyoso. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katetane Bagong Durna? Wenang, boyong para Drupati. Nek kowe kalah kowe bali. Para Drupati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba, legane ati. Ah,